Tombok toke. Iki burine iki enek tuntunan lho nek tak bacok dengkul. Saya tombok ati lho. Iki tak ganti. Tombok tokel. Yen ra oleh mesti ngeyel. Terus-terus no dimen uripmu bisa dedel duel. Jatuh nih, jatuh. Ya ora. Aja nganti tombok tokel dulur. Rungokno masyarakat darah kene kita omongi. Tombok tokel hilangkan. Iling-ilingan gue sampai tombol sampai gosok ojo sok gue nyambat karo aku nyambat sama orang bocah lo orang mungkin di rumah ini sesok buntut pitu ojo ditomboi remek dasmu ya orang main remi ojo nganti dilakoni terus-terus no akhirnya mancet lah oleh rejeki ya orang ya mom ya kiyu-kiyu ojo tigae remi ojo tigae larene koncone lasyane koncone ya ojo nganti main-main koyok ngono kuwi ora oleh dosa bakal ning neraka ya krek-krek ndas. Oh yo wae ngombe arak wangel ra ndak doamu iki dah. Dadi ngombe arak piye? Ngombe arak ning Quran ora penak. Terus-terus no jeroamu dadi rusak. Ya ora? Anggur merah tidak boleh. Arjo arak Jawa aja diombe. Whisky aja. Martil mening tapi jangan. Tapi jangan kaulah muda sekarang. Jangan sampai kamu minum minuman air keras, minuman keras. Hilangkan. Jauhi narkoba, jauhi narkotika, jauhi segalanya. Biar sehat hidupmu. Kenal purel. Kuwi ngono seneng aku terus-terus no dijak mulih dijaken parah mbak ini parah mbak dijak kenalan ning omahku ngono teh jari kare be dijak kenalan yo kenalan ning omahku diomongi mbak aja nglakoni sing kaya ngono kuwi aluwong dadi penyanyi ning panggung dibayar sing genah ngono lho tet jari ku apa aku sampe lah kowe ora iso lah kowe nembang-nembang saiki lho saiki nembang itu yang viral itu banyak Pak Kuntet apa lho entah apa yang iso aku masamu nadane nadane ora usah aku sing nyanyi ajal ku iso ora entah ah ora usah kowe kowe anu ne kowe apa kuwi kowe kowe dadi gagak e mosok aku dadi gagak iya muni ne piye terus nyanyi ne kuwi ne kuwi ne enak kuwi ne dak kowe kuwi ae ya entah sebentar sebentar apa burung kok rumahnya entah apa yang masuk ini lho dan goblok ngeram tuh ini lho masuk entah gue gak usah nyanyi gue gagak eh entah bisa berat ya entah goblok goblok piye ngene lho entah yang masuk jajal entah masukimu hingga kau tega menggian hatiku yang sanggup mencintaimu jadi pantas lah awakmu awakmu kuwi lho karo rumah aku kok loro-loro ya ancane mblanu ket mau bebah kowe kakek tok entah apa ora tak banter-banter to
alon-alon ae to. Entah apa yang merasukimu hingga kau meninggalkanku yang dulu mencintaimu. Salah apa padamu hingga kau meninggalkanku yang dulu mencintaimu. Tambah nono to heng iki. Tenan iki, tenan. Entah apa. Iki gak iso omong. Iki jelas. Iki jelas iki klebon anu danyangan gone jati dhuwur. Iya iya iya. Ini ora ditambani ora iso to. Iya iya omong ngono ta. Entah apa. Iki menengo sik. Pokoke lek ana wong nyanyi ngono kuwi muni, tapi ndak tambanane sik. Tapi ndak iso omong. Suluman-suluman selamat tebak bosok lia lio tali ulas ulas asih melebu alas mata nih karena saksi sih masalah so. Mas, enak, enteng enak mas enteng gua ombe dewe lu kok rumah saku marini kapan lu rumah saku gini bocah orang ngerti ngikingi marini orang gengonoan gua mangsamui campurane we beda. Iya ya, Mas. Entah apa yang ngetipin. Asli ya, Mas? Asli. Nomor piro? Nomor 1 tanpa campuran. Piye, Dad? Wis mari. Wis mari iki. Gak mungkin muni neh iki piye? Ya ampun to gak iso to gak iso mari. Wis ngene, anjene lek wis anjene wis ora iso mari yo ben ngono kuwi selawase. Lah jerene lah mari, kowe jerene ra mari. Wonge manut Mas Jengki lho istimewa. Wong iki dirungokne deleng masyarakat sakmene akeh tumplek-blek sak lapangan penuh, penuh. Mung ngenteni apa suarane Hengki nembangi. Masyaallah. Masalah ra iso nembang lho. Lah lah nembang. Nyek wingi nyek kowe. Ngenyek we. Lah wingi Hengki nembange pitik mati kabeh kok. Lah mergane apa? Kena virus. Oh, mengandung anu iki. Aku flu burung apa piye kok iso pitik mati. Contone Hengki nembang istimewa masamu. Eyang, njaluk lagu apa? Duduhno ke lelakianmu, Heng. Duduhno lelaku. Kejantananmu. Iya. Kejantananmu lelakian. Duduhne, duduhne mangsaku. Duduhno. Iya, iya, Mas. Ayo. Duh no lho. Wis tak gacok tenan lho. Nembangku iki lho kapan? Lah iya dudono ndang cepet tek tek. Isin aku isin. Lah kok isin? Ya dipirsani karo Pak Sumrambah. Iya. Isin nek nganti aku kleru tenan. Iya ya ora ora ora. Ing luar biasa lho. Kok iso? Pak Sumrambah iki. Pak Sumambra kuwi pimpi. Sumrambah Sumambra. Iya. Pak Sumrambah kuwi pimpinan sejati. Mikirake seniman lan seniwati teng tong muga-muga engko ora lali awake dhewe yen mulih mesti disangoni
luar biasa. Pak Sumrambah. Pak Sumrambah kuwi pokoke awake dhewe kudune matur nuwun lho. Tenang.